apa akibat ila kola maring ngrusakake. Anin Mas'udin aroya utari ba utari bo iku isnani loro wasapuna lan 70 apane baban lawa. Adena utai luwe andap-andapi isnani wasapuna iku mislu ibyanir rajuli sepadane zinane wong lanang umahu ing ibune rajul. Wa inna arbaba riba lan satemene luwe riba-ribane barang riba iku istitolatu rajuli oleh gawe dawane wong lanang fi ardi akhihi ing dalem wirange kancane rajul juga itu nganil baru mulai sampai termasuk perkara sing dadake cepet tatrapan di Gusti Allah wis termasuk gawe lorone wong tuwa kuwi gampang itu tatrapan mesti itu gampang itu piwales gampang itu balen mirang kuwi nomor loro wong sing nganiaya ndolimi marang sepadha-padha wong muslim. Jadi ndolimi marang sepadha-padha wong muslim iku gampang cepet dibuka wirange dening Gusti Allah. Siji nglarake wong tuwa kuwi ora semono ngenteni akhirat sesuk-sesuk dunya sesuk enteno sedhela kasung nek seneng ngawin nang lorone wong tuwa. Nomor loro wong sing nganiaya ndolimi marang sepadha-padha wong muslim. Kuwi ora suwe nang dunya entuk dibuka wirange Gusti Allah. Sing dudu wae iku termasuk ndolimi. Nganil barok ar-ribuatu utawi merdi ribu ing dalem Quran Bismillahirrahmanirrahim iku ar-ramlatu tanah wedine Baitul Maqdis. Rawahu Ibnu Jarir wa Ibnu Abi Hatim wa Ibnu Marduwayhi ngan Murah al-Baji. Ar-rajulu ar-rajulu masyaallah utawi penyepake raja kaya iku jibarun kasio-sio ngan Abi Hurairah ar-rajulu utawi wong lanang asolihu kang bagus iku yakti teko sapa rajul bil khabari kelawan gawa kabar asal lirikan bagus kang warrajulu utawi wong lanang asuku kang ana iku yakti teko sapa rajul su khabari kelawan kabar asli kang wong lanang sing apik kuwi ketika datang pasti nggawa kabar berita sing apik nggawa lagu sing apik nggawa tingkah sing bagus. Wong lanang sing elek kuwi ketika teko yo senengane nggawa kabar sing elek. Wa Ibnu Asakir kan Abi Hurairah ar-rajulu utai wong lanang iku ahad kuluweh
aku lan luwih hak bimajlisihi kelawan majlisi rajul ida roja'a rikal bali sapa rajul ngan Abi Sa'idin ar-rajulu utawi wong lanang iku ahak luwih hak bisa beri dabatihi kelawan tumpaane rajul wa bisa beri firosihi lan kelawan tawitane lemehe rajul wa ayyu imalan yen to ngimami utawa yen to mimpin sapa rajul fi rohlihi ing dalem untane rajul rawahu ad-Darimi an Abdillah bin Abdullah ar-rajulu utai wong lanang iku aku ya bisa dari dapati kelawan tumpahane rajul wa sadri firasihi lan lemehe rajul wa sholati lan sholat fi manzilihi ing dalem omahe rajul illa imaman kecuali imam yajma'u kang kumpul sapa anas menungso alaihi ing atase imam ngan Fatimah jaro ar-rajulu te wong lanang iku aku hak bi majlisihi kelawan majlis rajul wa in kharaja lan senajan metu sapa rajul li hajatihi krana hajati rajul suma'adan li bali sapa rajul bahwa mongko utai rajul iku aku ya bi majlisihi kelawan majlisi rajul ngan Wahbin bin Hudzaifah ar-rajulu utai walana iku aku ya bihibatihi kelawan peparingi rajul malam yusab ing dalem selagine ora den wales sapa rajul min hasabin ibadi ngan Nabi Hurairah ar-rajul te wong lanang iku ala dini khalilihi ing atase agamane kekasih rajul Faliyan dur mongko nuli faliyan dur mongko ningali sapa atukum salajina kabeh man ing wong yukhalilu kang ngalap kekasih sapa iman ngan Abi Hurairah arasmu utai ranjang iku kafaratun tutup 5 maring barang sonaat kang gawe sapa wadon ing tukang gawe sapa mar'ah iman. Dadi ranjang iku mula ana hukum jeneng ranjang ana hak. Iku minangka kanggo tutup kelumputan. Dadi wong kuwi nek wis diranjang wis dikhat nang alam dunya, nang akhirat iku wis ora apa dosane ranjangan. Dosa itu udah cara gampangnya zina terus kunangan terus dikhat. Diranjang, itu akhirat harus kamu ini dosa karena sudah dikhat alam. Tapi nak ora ono hukuman raja, nah tetap masih ada dosa. Warawalan musni wate sapa dia ngan Syarid bin Suhaidin. Ar-rahmu utawi sifat welas. Iku susnatun den alam mu'alaqatun kang den gantung bil arsi ing dalem ngaras bil arsi ing dalem ngaras. Dadi sifat welas iku wedi banget ganjaran sampai nang ngaras itu
sing jenengane cara saiki plakat gantungan tulisane kawelasan. Mula cara gampane ngene. Awake dhewe iso nekani undangane wong rondo utawa wong ora duwe. Terus awake dhewe iso nekani sehingga wong sing ora duwe iku dirasa seneng. Mergo sing diundang teko. Lah, le nekani mergo dirasa welas iso mbungahke atine wong sing ora duwe utawa rondo iku luwih gedhe ganjarane tenimbangane sholat 70 rakaat iku jek gedhe ganjarane wong awake dhewe nekani undangane wong sing sak isore. Mergo apa? Rasane iso ngekake atine. Ngene Umar ar-rahmu utai welas iku mu'alaqatun den gantung bila arsi dalam aras. Takulu ngucap apa ar-rahmu man utai sapa iku wasolani nepung sapa man ing ingsun. Wasolahu nepung iman sapa Allah Gusti. Wa man utai wong iku kotoani megot sapa man ing ingsun. Kotoahu mongko megot iman sapa Allah Gusti. Sapa Allah Gusti. Mulu kadang-kadang awake dhewe iku iso gawe welas. Nek welas iku kadang karo manungsa marang sepadha-padha makhluk Gusti. Contoh sebagai sejarah. Wong ahli zina ning iki ora kena dientengke, iki sekedar rasa betapa pentingnya wong kuwi dirasa welas. Jadi ana wong ahli zina delalah bali tekan tengah dalan ana wau sing kira-kira wau iki mau ngelak. Akhire wong sing ahli zina iku nyopot sepatune dicekurke sumur dikerek munggah kanggo ngombeni wau. Akhire wau iku dirasa seneng mergo apa ngelak iso ngombe. Lho ngono iku wong sing zina iku mau entuk kawelasan Gusti Allah iso mlebu swarga mergo duweni rasa welas marang kewan. Ini ora kena kok pedoman. Engko tak dadi wong wadon zina, ora ana pitik ngelek tak pakane ora kena dasar seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ngana Isa ar-rahmu utawi welas iku susnatun den alapar minar rahmani saking Allah kang sifat rahman. Kala ngendika sapa Allah Gusti man utahi wong iku wasolaka nepung sapa man ing sira. Wasolaku fasoduhu mongko nepung sapa ingsun ing man. Nepung sapa ingsun ing man. Wa man utahi wong ing kotoaka megot sapa man ing sira. Kotok tuhu mongko megot sapa ingsun ing man. Ngan Abi Hurairah wa ana Isa ar-rahmatu utawi kawelasan ngindallahi edal bersama Allah iku mi'atu juz'in 100 juz. Mulu kawelasan mulu padang aku tahu mau jadi Gusti Allah iku dadekke telung perkara. Gusti Allah iku dadekke telung perkara. Tapi telung perkara kuwi nek ora ana wong telu sing tumindak, telu iku bakal muspro. Jadi Gusti Allah gawe telu ning Gusti Allah nek ora ana wong telu kuwi yo telu kuwi bakal nganggur. Mula awake dhewe kita sadar siji rupane swarga.
dibare lamun siji swarga neraka rahmat. Kuwi nek ora ana wong telu, ya telu kuwi nganggur. Siji swarga, Gusti Allah gawe swarga. Dibare lamun tidak ada orang mukmin, swarga nganggur. Akan sapa? Sing nomor loro, Gusti Allah gawe neraka. Dibare lamun Gusti Allah kok ora gawe wong kafir. Tidak membuat orang musyrik, sapa sing nggone neraka. Sing nomor telu, Gusti Allah menciptakan rahmat. Rahmat itu adalah kawelasan. Dibare lamun wong mukmin tidak ada yang berbuat maksiat, akan sapa kawelasan Gusti Allah. Mula wong mukmin kadang-kadang kaya awake dhewe iso kadang berbuat maksiat, tapi kan ada kawelasan Gusti Allah. Lah iki wong sing maksiat iki rahmati Gusti Allah ora mesti karena untuk membelas kasih orang mukmin sing duweni dosa iku diwelasi. Jadi awake dhewe mergo wong kafir kita ndak usah susah, memang wis disediani karo Gusti Allah. Nek kon muslim kafir yo nganggur pun neraka mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Waman utai sapa ne wong iku kota akal megot sapa man ing sira kota tuhu moko megot sapa ingsun iman. Lah iki sing kadang-kadang wis kalau tulur kakang iki ora dunya ora akhirat. Ibarat kowe dadi banyu aku ora bakal nyau. Bisa yo dunya akhirat bisa ta. Jadi Gusti Allah sebenarnya itu ora bakal putus hubungan. Putus hubungan diri. Gusti Allah sebenarnya itu ora bakal ngepung nang neraka, mergo kejekon nang neraka ya mergo perbuatan dhewe. Ngan Abi Hurairah wa ana Isa. Ar-rahmatu utai kawelasan ngindallahi dalem kersane Allah. Ngindallahi dalem kersane Allah iku ma'atu Fakosama mongko bagi sapa Allah andum bagi bainal khalaiki dalam antarane pira-pira makhluk juz'an ing sak juz wa akhirlan ngakhirati sapa Allah tis'an ingkang sono wa tis'ina lan 90 berarti 90 ila yaumil kiamat itu moko mari dina. Iki nek ngaji masalah rahmat kawelasane Gusti Allah iku nganggo rasa. Gusti Allah iku menciptakan kawelasan rahmat iku 100. Lah sing dikekne nang alam dunya fakos sama bainal khalaik juz'an. Menungso iki nang dunya iku dikai 1 juz sing 99 berarti dikekne sajus kawelasane Gusti Allah iku didumpung sak alam dunya iku turah-turah. Bahkan sampai kewan dikei kawelasane Gusti Allah. Mulu sapi mana kayak orang ida-ida anake mergo itu kesembilan rahmat Gusti Allah. Yo ora dipangan barang. Mergo itu kawelasane Gusti Allah. Terus awake dhewe ngrasa kemangan ngono kuwi. Ora nek segere enak ya sakal. Kuwi kek siji didum makhluk saanane nang alam dunya iso ngrasake kawelasane Gusti Allah. Ono sing pahit kecut lagi getar wis. Ono sing seret, ono sing lunyu wis kabeh kawelasane Gusti Allah. Didum. Lah iki nek sing 99 dikekne nang akhirat iki betapa nikmate wong mangan nang akhirat sing untuk kawelasan Gusti Allah. Kaya apa nikmate? Wong awake dhewe nikmat siji didum sang jilegat rate, ngrasake muadhan nek ngelak wah serius masyaallah pompongan. Apa meneh kok semangat 99 dikekne. Rawahu al-Bazzar wa Ibnu Abbas. Ar-rahmatu utawi kawelasan
iku tanzilu temurun apa rahmat ala imami ing atase imam. Suma alaman nuli ing atase wong ala yaminihi ing atase tengene imam. Al awali yo wong kang awal. Fal awali mongkon nikah awal. Mulu sampai tekan sholat. Jadi kawalasane Gusti Allah iki diturunake nang imam. Cara ngaji ini, cara ngaji ini, kuwi kawalasane Gusti Allah iku diwenehi karo semua ngaji. Cara imam sholat iku dikeki imam. Lan kulo mengker rahmate Gusti Allah iku suma'alaman alamin sing nang arah tengen sing. Mulu ketika makmum kali imam siji ora mungkin imam loro sholat bareng. Imam siji makmum siji. Kuwi nek salat imame karo makmume mung siji tok. Mulu makmume kono arah tengene imam. Gampang entuk rahmate Gusti Allah. Aja arah kuwo nek makmum siji tok oleh arah tengene imam. Suma alaman ala yaminil awal faqama. Rawahu Abu Sa'id Bisawabi dan Abi Hurairah. Bahkan sampai sing jinane Laden iku ya. Laden iku sampai bahkan Laden iku wae kondisiake wong sing manggon nang arah tengen. Nek wonge padha derajate. Tapi nek ana sing luwih ngalim senajan nang arah iki posisine wong sing Bismillahirrahmanirrahim kan diulak-walik sing tuwa iki malah kereke lan tuwa kene bali. Kereke wae. Iku sekolah kuwi ora karuan ngene. Ora semua padha wae lah nang sejarah ngono. Iki sebenarnya ngurangi keadaban seperti itu. Tekan so iku nek jenenge totok rono yo sing tuwa digawe disiar kok bali roto keri. Bismillahirrahmanirrahim. Nek cara bener lak munggah ngenane wong saiki. Ar-Rahmatu arizku utai rezeki ila baitin maring omah iku fihi iku tetep ing dalem bait as-sahabu utawi sifat luman as-sahabu utawi sifat luman iku aslu luwih ganjangan luwih cepet minas safaroti saking gaman ila samanil bairi maring punuhe unta. Rawahu Ibnu Asakir Nabi Sa'idin arizku tayyib rezeki iku asab duwe banget apane tolaban muri lil abdi maring kawula min ajali saking matine abdi Rawahu al-Qudai ngan Abi Darda. Ar-radhu utawi tunggal susu iku yughayyiru muwai apa rada aktiba ing watak. Rawahu al-Qudai ngan Ibnu Abbas. Ar-radhu utawi tunggal susu iku yahrum haram apa rada iku yuharimu ngalang-alangi apa rada ma ing perkara tuharimu kang ngalang-alangi ing man apa alwiladatu sifat nganake. Jadi tunggal susun iku
Rawahu Ibnu Malik. Tapi susun iku wis ana 3 kali susunan. Terus sing disusun iku 2 tahun ke bawah. Mulane sing disusun wis kawan selama tahun kowe wis ora tunggal susun kok ana. Tunggal susun pane ulang dadi tunggal susun karo bojone ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Min Abi Dardai ar-Radau yu'ayinu adiban Rawahu al-Qudwa iman Ibn Abbasin Ngana Aisyah kasarto sang Aisyah ar-Radu utawi budhe iku malakun malaikat min malaikatillahi saking malaikati Allah muwakilun kang den pasrahi bisa api kelawan hawa mendung ma'ahu iku sartane malakun makhorikun utawi perkara kang bisa medhak minarin saking neraka yasuku kang giring bihi kelawan makhorikun apa asahabu mendung haitsu sya'a indal nalikane ngersakake sapa Allah Gusti. Dadi bledek iku rupane malaikat sing dipasrahi dening Gusti Allah kon ngiring mendung. Mula kapan saged bledek ya mergo sing malaikat. Kadang-kadang kan rupane geni karena apa? Rupa geni sekali bledek iku muni iku bisa budhak pintune neraka. Mula sampai tekan karang taun mun sampe bledek kadang kula apa iso mati iso turu. Karena bledek iku iso bedak pintu neraka. Jadi makhorikun kang bisa bedak minarin ya suku biasa. Jadi mego ono sing giring, dadi mendung ono sing giring rupane malaikat ora sakar dhewe. Sing giring malaikat. Ketika ono bledek ya bledek iku berarti sing giring ya rupane malaikat. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbas ar-rafasu utawi kang aran rafas. Rafas iku manane Allah bumi itu maksudnya. Rafasu wala jidal. Iku al-irobatu Allah guneman atau alane guneman. Kuwi namanya rafasu. Wala jidal wa ta'ridu lan liringi linisai maring wong wadon bil jimani kelawan jima maksudnya guneman Allah ya, rafas yang dimaksud wasu wala jidal wala fusuko iki rafas kuwi dimaksud Allah omongane. Lho kok iso diarani al-olamane apa? Mergo ana wong ngomong cara saiki gampang ngene. Rayuane wong lanang marang wong wadon ning ling rayu kuwi mergo arep nindakake tumindak zina. Iku termasuk Allah guneman. Wal fusuku utawi makna lafaz fusuk iku al-ma'asi maksiat. Kuliah yos iku uluha yos kabali ma'asi. Wal jidalu utai para padu iku jadalu rojuli. Padune wong lanang sohibau ing kancane rojul. Jadi rofas, fusuk, jidal itu elek kabeh. Jadi rofasu kuwi rayuan terus iki oleh arep wong rayuan bual dadi
rayu-rayu kan gelem. Terus musuh iku manane wong sing tumindak maksiat. Cita iku para watu telu-telu niku ana kabeh. Anik Abbasin arifku utai alon-alon iku rasul hikmati pokoke ilmu manfaat. Pokoke ilmu manfaat sementing ana alon tekan. Ning kadang-kadang alon iku yo elek. Ning akeh apike. Padahal alon masak yo rasa kesusu. Tapi yo delok kahanan kabeh, delok kahanan. Galak nyentak iku kadang-kadang yo elek, tapi yo kadang-kadang suatu kudu saat kita ngelingi wong galak iku oke elek, tapi men kita kudu yo galak. Rawahu al-Qudai ngan Jariri arifku utai alon-alon fil ma'isyati indal ma'isyah iku khairun bagus min ba'dit tijarati saking sebagiannya dagang. Jadi alon-alon indal mulai ma'isyah penting melaku ya apik rasa kesusu kudu itu min ba'dit tijarati fil ifrodi dalam kitab ifrod wal Ismaili lan kitab Ismaili fi majamihi dalam kitab majamai Ismaili ngan Jabirin arifku utawi alon-alon iku tetep dalam rifku aziyadatu utai tambah wal barokatulan barokah. Dadi alon-alon sementing kelakon iku kan barokah. Waman utai wong iku yuharramu den aling-alingi sapa men arif ko ing alon yuhramu mongko den aling-alingi sapa men al khairu ing kebagusan. Ngan Jariri arifku utawi alon-alon iku yamanun akeh kebagusane wal kharbu utai keras iku suumun ono. Dadi wong keras iku akeh eleke ning kadang suatu saat kita harus keras. Ono maksud delok panggonane lho. Delok panggonane. Contoh ngelingi orang ketabrak udah ngelingi alon-alon bah mikir bah sekali aja begitu senajan wong tua ya kudu diutak mikir bah mereka mendadak. Anik Ibnu Abbasin Anik Ibnu Mas'udin arifku utai alon-alon iku yamanun akeh kebagusan akeh apike wal kharqu utawi keras iku suumun ono. Wa idza aradda dikang ngersakake sapa Gusti Allah bi ahli baiti kelawan bi ahli baitin kelawan ahli rumah khairun ing bagus. Atau kala mongko mlebu sapa Allah alaihi ing atase ahli baitin babariki ing pintu alon-alon. Fa inarif kok mongko sak temene alon iku lam yakun ora ono apa rifqa ora yang bisa ini dalam suci-suci kontun babar pisan illa janau kejobo maes-maesi apa rifqun ing syai wa innal kharaqa lan sak temene keras iku lam yakun ora ono apa kharaqa ora yang bisa ini dalam suci-suci kontun babar illa sya'ni kejobo ngalahake apa kharbu ing syai al haya'u utawi duwe rasa isin al haya'u utawi duwe rasa isin iku minal imani saking iman. Jadi wong kok duwe rasa isin iku berarti pada orang iman.
Wal iman utai iman iku fil jannati ing dalem swarga. Wis dasare wong iman punya rasa mau iku panggonan swarga. Lah isine pun ana telu, siji isin karo Gusti Allah. Nomor loro isin sesama makhluk Gusti Allah. Isin kelawan awake dhewe. Sing nomor telu isin sesama makhluk Gusti Allah. Nah, wong iso nggone telu iki terus bakal dadi wong mulya. Isin karo Gusti Allah. Itu maksudnya sekalipun tidak ada manusia senajan ora ono tetap kita punya banyak lopo nglakoni sholat iki senajan ora ono tetap awake dhewe isin karo Gusti Allah. Nomor loro awake dhewe isin karo awake dhewe. Aku ora sembahyang kuwi waktu ora isin karo awake dhewe. Wong awake dhewe ngerti nek sholat wajib ninggal itu ora isin. Nomor telu isin dengan sesama manusia Gusti Allah. Sesama padha wong muslim kok ora ngakoni salat iki ora isin karo kancane kan. Mula wal iman fil jannah. Mula wong iman iku anggere wong iman itu panggonan swarga. Nek kadang-kadang iman itu sesuai dengan perbuatan. Ono sing jenenge kaya martabat ada yang namanya rahmat. Sekalipun wong iman iku manggon nang neraka tapi kan ada kawalasane Gusti Allah. Karena dia berbuat maksiat, dia tetap dikasih Gusti Allah karena ada rahmat Gusti Allah. Walau kana lan lamun ono apa al haya wa isin, ono iku rajulan wong lanang. Lakana yakni ono sapa rajul ana iku rajulan wong lanang solihan kang bagus. Wa inal fasala satemene penggawe Allah iku minal fujuri saking lancung. Perbuatan elek itu berarti sebagian dari perbuatan lancung. Lancung itu lancung itu surah 11 sudah dipercaya belas. Meremehkan orang lain itu namanya kelanjutan. Wa inal fujur lan satemene lancung fitnah di dalam karena perbuatan lanjut itu neraka. Walau kana lan lamun ono apa al-falsu penggawe ono iku rajulan wong lanang lakana mung yektine ono sapa rajul iku rajulan wong lanang su'an kan ono. Lan nek perbuatan wong lanang oleh yo lakana rajulan berarti dia orang lelaki yang jelek. Wa inna Allaha satamana Allah iku lam yakhluqani orang dadiake sapa Allah ing ingsun fahasan ing Allah demi mulo paling angel cukup lisan kuwi ada ngomong ini dadi kadang-kadang lisan itu sangat cocok karo ati. Nah, ati ora sudah puji nek lisan iki jenenge malah ngapusi. Ora padha karo atine, atine tetep kuwi aku mau uji bu. Nek lisan ora. Ngana isa. Arrugi utawi awet panginjen-injen iku jaiyatun wenang. Injen-injen kuwi cara gampangnya awake dhewe sebelum berbuat awake dhewe mengetahui injen-injen. Ngan Zaid bin Sabit ar-raqubu utawi kang aran rokok iku alati wadon layamutu kang ora mati lah kabeh alati opo waladu anak. Rawahu Ibnu Abi Dunyangan Baridah ar-raqubu utai rokok
kular rokubi kang sampurno iku dadi perkara lahu kang iku tetep kadhe alati waladun utayana pamanta mongko mati sapa walan walam yuqaddam lan ora nyuguhake sapa Allah minhum sanging aulan syai'an ing suci-suci ngan rojulin araku utai kang aran rokok iku alati wong la fajato kang bocah kang disiki maring akhirat lahu maring alati rokok iku bangsa hadis nek cara hukum fikih iku jenengane lukot apa jenengane sukun. Sukun bayi rutuan ku nek hukum fikih. Dadi nek bahasa rokok iku bangsa hadis kadang nek urung tau ngambah fikih iso bingung. Dadi maksudnya bocah sing mati dalam kahanan kaya ngono kuwi bakal dadi suguhane wong tuwa. Bakal dadi suguhane bocah kang disi maring akhirat. Ujinane rokok nek ora hadis sing dikaji Nabi. Nek nyolong-nyolong iki jeneng sipun bayi rutuan. Kuwi dadi suguhane wong tuwa, dadi jalenane wong tuwa. Ngan Abi Hurairah Ar-rikazu utai kang aran rikas iku aladi perkara yasbutukan tetep apa aladi fil ardi ing dalem bumi utawa yasbutukan tukul bener yasbutukan tukul apa aladi fil ardi ing dalem bumi kuwi namanya bondo rikas. Dadi bondo rikas kuwi tukulan dari bumi terpendam. Nen Nabi Hurairah Ar-rikazu utai kang aran rikas iku ada bumas wal fidatul merah aladi khalaqahu kang dadake ing aladi sapa Allah Gusti Allah fil ardi idal bumi yauma khuliqat ing dalem dinane den dadake apa artu. Jadi ada yang mengatakan kaji Nabi rikas kuwi yo rupane emas perak tapi memang diciptakan Allah dari sejak bumi didadake di sini emas di sini karo perak Gusti. Jadi cara wong tambang emas ini memang bumi ini didadekake di sini emas karo perak karo Gusti Allah. Arti kasu ada buat bidatu ala dewa kulo fil arti yauma kuliko. Ngan Nabi Hurairah lana ora di bumi ra dikei mas karo Gusti Allah setek biyen-biyen mas. Apa meneh kon muni iki bondo mas e wae yo. Kono. Kono sepiro apa nyukupi sak alam dunya. Jadi awak coba percaya ngendikan Kanjeng Nabi ar-rikazu ada bual gitu alati wala Allah fil ardi yauma khuliqat. Sejak bumi diciptakan Allah memang sudah diisi karo emas Rasulullah. Inten dan Abi Hurairah ar-rubu utawi untan-untan iku aladina wa akeh ma'hum kang iku satane ladina al-jaljalu utawi kelindingan al-jaljalu utawi kelindingan iku latus ribu orang ngajani rubu sapa al malaikatu malaikat. Maksudnya kan ono kadang iki kelindingan sapi unta ya kelindingan ini malaikat latus ribu orang ngajani. Rawahu al-Hakim fi Sunnah ing dalam kitab Sunnah dan Ibnu Umar. Ar-rakatani utai rakaat qabla sholatil fajri dalam saat sholat fajar iku baru nujumi tafsiri dawuh nujum
tafsire dawuh nujum. Warokatani utama rakaat badal maghrib dan sausi maghrib iku akbar sujudi tafsire dawuh sujud. Nah Ibnu Abbasin aruknu utawi pucuke Hajar Aswad wal maqam lan maqam Ibrahim iku yakutatani yakut karuni to watu karuni min yawa kitil jannati saking watu ning swarga. Jadi rukun Hajar Aswad, jadi pucuke Hajar Aswad. Terus makom Ibrahim iku watu-watu dari surga. Wal makom yakutatani min yawa kitil jannah. Ani dengan anasi aruknu utai rukun iku yamanun arah Yaman. Arah Yaman maksudnya rukun Yaman kan di sudut cedake karo Hajar Aswad. Mergo diaran rukun Yaman iku umpama dikenteng dilurus kuwi pas nggon rukun Yaman kuwi bener negara Yaman kok diarani rukun Yaman. Dan Abi Hurairah aram utai mana iku khairu ma api-api perkara lahwin kang lahan. Bismillahirrahmanirrahim iku khairu ma api-api perkara lahautu lahan siro bi kelawan ngani Ibnu Umar aronu utai kewan kang den gadhekake iku markubun den tumpaki wa mahlubun lan kena tempo. Dadi koyo awakmu gade sepedanya kena tumpaki. Nanti aronu markubun wa mahlubun. Nah cara kewan kuwi mergo ana sapi digadheke. Lah kuwi ya kena ditumpaki jarane. Ya kena tipu puane halal. Ngan Abi Hurairah aronu utawi gadhe iku yang kabu den tumpaki ai bimana marhunin. Ai bimana marhunin tegese makna marhun. Jadi aronu utai gaden ai marhun iku yang kabu kena den tumpaki binafaqati kelawan nafaqahe roh. Wa yusrabu lan den inumi lan kena den inum apa laban duri puane kapur. Ida kana alikane ana apa ronun ana iku marhunan den gadhake. Nah Nabi Hurairah ar-rawah utai lafaz rawah yaumal jumati ing dalem budalan Jumat iku wajib ngala kulli muhtalifin ing atase wong kang balik wal uslu utayadus iku ka ikhtisalihi kaya aduse muhtalifin minal jinabati saking jinabat. Maksudnya bocah sing wis sunat ngancing akal balik kuwi wajibun lalak mutalibin. Kuwi wajib Jumatan hukumnya. Wajib Jumatan. Adusnya juga sama. Ngan Hafsah
Ar-rauhatu utai budalan esuk. Wal wadwatu lan tegese budalan esuk bisa bilillah ing dalem-dalane Allah iku abdul utama minat dunya tin mangsane dunya wa malan barang fiha kan tetep ing dalem dunya. Maksudnya budalan esuk makan semakan gitu. Jadi ar-rauhatu wal wadwatu budalan esuk ing dalem-dalane Gusti Allah. Kuwi apik sebenarnya. Tapi wah ayo kari-kari makan kari balik isi balik kena. Ngan sahih disadin arihu utai angin iku min rauhillah saking rahmati Allah. Takti kang teko opore bi rahmati kelawan bawa kamelasan. Wa takti lan teko opore bilang ada bi kelawan bawa adab. Jadi Kanjeng Nabi ngendika yo bener angin ki suatu saat datang nggawa rahmate Gusti Allah semua adem. Ya. Jadi adem mawon semua. Tapi bi rahmati nggawa kewelasan. Ning suatu saat kadang juga ya wa takti bilang ada angin ki teko nggawa wis ketika gudug gedeng mawon apa-apa mawon kuwi ada. Fa idza ra'aitumuha mongkari kalian ningali sira ing rih. Ari kalane ningali sira ing rih. Fala tasubha mongko aja misu-misu sira ing rih. Iki boleh ngaji Nabi kula nek angin teko, nek ora angin teko. Aja misu-misu. Wah, angin malah nabrak-nabrak sebenarnya wajib ora diparingi ngaji Nabi. Lu apik piye Kanjeng Nabi nuturi was'alu lan nyuwuna sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah khairuha ing bagusiri kono ya Allah Gusti muga angin kena dan gedhe koyo ngene dadi nyuwun apike wae nek wajuan iso-iso bulan apik kata angin koyo murah mari gedhe tanduran semua. Sebenarnya was'alullah khairuha wasta'iduha lan nyuwun kareksa sira billahi kelawan Allah. Ya Allah Gusti muga direksa senang angin kados ngeten ageng ya Allah. Panjenengan reksa. Min syariha saking alanire. Saking alanire. Nabi Hurairah ariku utayangin iku tabaasu iku tu baasu dan kirim opori ada bal kaumi ikrono dadi siksani kaum. Jadi angin dikirim baru Gusti Allah ini memang suatu saat memang akan menjadi ada Gusti Allah kaum mergo kaum wis do nyelane kabeh wis kaya angin sing gedhe sampun kabeh. Wa rahmatan lan krana dadi kawelasan lil akhirina kadhi kaum kamane juga akan menjadi rahmat kawelasan Gusti kaum bagi kaum yang lain. Mula angin teko yo dadi rahmat liyo kadang dadi adab. Bahwa itu was'alullah khairuha wasta'idu billahi min syariah. Wicara dituri Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Wa amin sallallahu